Lispeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Ona dino Senin, tanggal 20 Desember tahun 2021, meriaren ontwikkelingsplan MOP wis disetujoni marang pitingan tining warga tewan perwakilan 32 sing setuju lan 11 warga tewan perwakilan sing ora setuju ona ing the National Assembly. Nalikane ono ing hubungan Bapak Presiden Samtoki ngung ake rencana iku bakal ono pembangunan ing tembe temoko tahun 2050. Kanggo urusan swita, pekor pemerintah Suriname wis disuku ake marang Openbare Ministerie lan Sentrale Lands Accountants Dienst. Nalikane ono ing behandeling MOP ono ing the National Assembly, Bapak Presiden Santoki ngumumake piro lansing endi sing saiki ono ing Openbare Ministerie lan CLAD. Ono dino Senin tanggal 20 Desember tahun 2021, Bapak Presiden ngelingake kanggo merantasi korupsi. Kanggo kawicaksanan sing efektif songko pemerintah, kanggo gerangsang lan pembantuan mikro lan perusahaan cilik lan middle growth bedrijven, ora kena disingkiri. Kawicaksanan ono ing tahun 2021 bakal ono luwe akeh kanggo para pengusaha lan pembangunan. Iki wis dicatet ono ing persetujuan tripartit. Partner sosial kelem bener ake kanggo duweni talani tumeka utangan, fiskal incentives, programa kanggo pendidikan, tujuan marang kanggo kabutuhan tining sektor lan latihan kanggo pengusaha. Lispeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.